Nadia Nasor Wicelipat yen kelakuane becik utawa sugih carita kang dadi misel iku pantes ra ketana darapun mundhak kang putih. Assalamualaikum arek-arek, kenal nih jenengku Syifa. Aku minangka siswi ing MTS Negeri Kale Sidoarjo. Sanjerone mengerti basa ibu, aku duwe cerita rakyat sing bakal tak critakne ning sampean kabeh. Sing duweni irah-irahan asal dumadine Reog Ponorogo. Tuku bandeng ning yuk sami, pamirsa tuhu sugeng amirsani. Ing jaman biyen ana kerajaan sing diarani Kerajaan Kediri. Raja Kediri duwe anak sing ayu banget lan apian, sing jenenge Putri Songgolangit. Putri Songgolangit saya gedhe lan akeh pangeran sing nglamar dheke. Nanging Putri Songgolangit nolak kabeh lamaran teka saka para pangeran. Amarga si putri njaluk syarate yaiku pangeran sing pengen ngrabi karo dheke kudu ngadakno acara sing gorong ana ing negeri iki. Syarat nomor 2, acara kuwi kudu ditekani 140 jaranan kembar karo kewan ndas loro. Moro-moro sing daftar mung 2 pangeran tok, yaiku Pangeran Singobarong lan Pangeran Klono. Banjur iku Pangeran Klono menyang ing Kerajaan Kediri gawe nglamar Putri Songgolangit. Nanging ing tengah dalan Pangeran Klono dicegat karo singa galak. Singa iku jelmaane Pangeran Singobarong. Ancen licik lan muslihat Pangeran Singobarong iku. Merak sing digawa Pangeran Klono mara-mara munggah ing pundhake singa lan mangani tumo-tumo sing ana ning singa. Pas wayah kuwi Pangeran Klono ngetokake pecut sihir teka kesaktiane. Ceplas merak karo singa ora bisa dipisahno maneh. Lan Pangeran Singobarong ora bisa dadi manungsa maneh. Mari ngono Pangeran Klono nglanjutake perjalanane ing Kerajaan Kediri gawe nglamar Putri Songgolangit. Putri, iki syaratku gawe nglamar sampean. Tampanen apa anane? Jare Pangeran Klono. Inggih Yai, tak terima setiamu, jare Putri Songgolangit. Akhire Putri Songgolangit nerima lamaran teko Pangeran Klono. Lan acara sing diadakno Pangeran Klono. Lan acara iku saiki dadi kesenian warga Wengker. Wengker yaiku Ponorogo. Nah, pesan moral sing iso kajupuk teko cerita iki yaiku ngluruk tanpa bolo, digdaya tanpa nglasorake. Tegese dadiya satriya sing wani, jujur lan bisa wujudake hajat lan cita-cita tanpa kena tipu daya. Meresanten sandene kelapa, cekap semanten ature kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.